Tuyul ki apa ya sik enek to, Lur? Rumahsaku dhuwitku mung ya atusane ki 3 ya. Ki atusane ki rumahsaku mau 3. Lah kok atus aku karek 2. Iki urung blonjo aku iki sik buka dasar klambi tok kuwi mau. Iki dhuwitku mang atusane iki 3 karek 2. Iki paling ngene iki tuyul anyaran dadi galake ram ngene iki. Ki aku mung yo sik payu jubah iki abang iki tok 100 iki. Terus dhuwitku sing abang ngene mang 2. Terus karek sitok. Njaluke pacakne surat Yasin ngene iki. Tuyul anyaran galake ram. Sopo lho kok ndak mesak-mesane. Ngene iki sik kepayon jubah sitok ae lah kok. Nyambet gawe elok sik penak kan ketuane dul. Ngene iki. Nah, iki meng atusane sing abang 2 iki meng. Sing abang 2. Terus lah karek sing abang 3, karek 2. Piye iki? Piye ngatasi ngene iki piye aku? Jejal ewang ngono ngatasi nasibku koyo ngene iki piye? Mosok dhuwit 100 kok ilang iki piye lek golek angel-angel. Ya urung blonjo tak pikir aku urung blonjo apa-apa lho. Kari apa lho wong ya sik payu jubah sitok kuwi mau. Ya duwite atusan yo an. Lah aku nggawa dhuwit 300. Tambahan jubah sitok. Alah ngene iki lek direwangi bar subuhan pelencit dodol duwite ilang 100. Ndak mesak-mesakne ngene padha-padha goleke.